pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dine iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak lagi. Sik penting ki mari ngelake. Susu putih? Putih. Siji apa loro? Nah, Lho maksudnya segelas apa rong gelas kok? Lah nah iya kudune lho. iki segelas apa rong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir ki junjing. Wah. Apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku Ngono mrene piye? Kok saya bubrah to, Pak? Ayo. Lah, Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong kata-kata kabeh